ngandika panjenengan saged kula ugemi Kang Mas. Nimas Bendoro wong ayu garwane wong akeh. Garwane pun Kakang. Ngono, aku setia tenan lho, Pak. Setiaki kaya. Celometan. Apa tahu krungu aku 14 tahun rabi karo sampean aneh-aneh SMS-an karo wong. Ora nate. Nuwun. Assalamualaikum Ibu Sukesi Rahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang. Dan ketok le serasi, ketok le kompak. Temenanan. Wong aku lek pas nang omah ngono lek ku ngatur Ibu Kesi ora kok Bu Kesi, mbok wedok, nduk, ora ngono kuwi. Ning piye? Ngiblat kaya para apa ki piyai-piyai luhur ing tanah Arab piye? Lek ngundang ya, hai istriku ya Humairah. Humairah ya apa? Humairah tegese putih kemerah-merahan. Masa wilek bojomu kuwi resik putih. Lah yen ireng piye? Ya tetep ya Humairah, mosok pe bojone ireng nyeluke ya Hajar Aswad ya aja. Ayo tetep dilem mergo wong wedok iki ora kena siji dicacat loro dibandingke ora kenek. Apa meneh yen nganti wong lanang bojo lanang ada pertanyaan saka istri sing ngene iki. Pak aku kelemon apa ora? Wis len jawab piye mesti salah ki engko. Masa? Aku iki nganti bingung angger takoki ngono iki. Pak, aku kelemon apa ora? Gen aman jarku. Ora. Alah ngapusi ngono kuwi lho senengane ngelem-ngelem ngono kuwi lho. Asline kelemon regah omong lek arep kelemon ngono karo bojo ngapusi. Mulai aku omong kelemon. Manjene manak papar entuk lemu sing kompok ya kowe. Ora nek bener to jane. Mula lek ditakoni, "Pak, aku kelemon." Mangano ae ndangan. Iya. Ngewuhke kok Piyayi Putri iki mak-mak lho. Ayo. Anggere nek pertanyaan Pak aku kelemon aku mesti pegan jawab aku bingung ayo. Ayo. Nggih, nyuwun sewu Pak Dalang. Pripun? Kan ngeten to, dalam rumah tangga menika seorang istri wong wedok ku ya butuh diperhatekake. Betul. Loh, saiki nyuwun sewu nggih, bojo kula Mas Cahyo niku teng griya niku priyayine niku mendel. Panjenengan lek preksa nggih, priyayine niku meneng kalem alus. Kula niku nggih gumbon kula niku atase bojone jagongan guneman mawon niku jarang ngoten. Saking menenge priyayi, saking aluse piyayi. Arep ngelokne aku bisu ngono to kuwi, Pak. Mboten. Alah. Terus wingi niku kan aku introspeksi diri supaya aku diet, olahraga ngono lho, Beb. Iya. Terus ngopo babeb-babeb? Anake papat babeb-babeb ora. Lali-lali. Ngarepe Piyayi luhur, Piyayi sepuh-sepuh babeb-babeb ora. Bapak, maksudku ngono. Kan aku ya butuh mbok perhatekne. Makane dadi wong lanang iki aja terlalu pendiam ngono lho. Kok sih to? Wis dadi kodrate Gusti Allah Bu Kesi, aja kleru. Orang berpasangan, yen sing lanang kuwi cerewet, biasane sing wedok meneng. Ning iku yen sing wedok ki cerewet, mesti sing lanang meneng. Lek nganti sing wedok cerewet, sing lanang ya cerewet, iku ndang bar le omah-omah. Perang. Jadi pancen karo Gusti Allah pancen sudah dijodohkan yen cerewet musuhe meneng, yen meneng musuhe cerewet. Ning umpamane wong wedok cerewet itu bukan salah wanita, memang kodratnya seperti itu. Mergo apa? Sampeyan ki lak terdak turune Siti Hawa. Hawa ki lak diucapne lak mlungu to, mangap to. Hawa, mangap to. Mengo. Lah iya. Mula ora ndruju, ora njaten, ora Karangsari, ora Karanganyar padha ae. Kabeh Piyayi Putri mesti kakean omong. Mergo turun Siti Hawa. Ora nek mandeke lek kon ngomong. Beda karo wong lanang. Piyayi Kakung iki mergo turune Nabi Adam, dami lak mingkem. Dam. Mingkem to? Tegese ora lor ra kidul ra kitan ra kulon, mesti wong lanang kuwi akeh menenge. Mergo yen dinggi omong sok-sok ki malah kleru, malah dikabruk karo bojo, luwih becik meneng karo ngakep rokok kedul-kedul aman malahan. Ngono kuwi. Ngono. Betul. Wah, bapak-bapak iki. Aku bolone ibu-ibu nggih, ibu-ibu. Awake dhewe niku ibu, kadang-kadang kan butuh diperhatikan seorang suami. Nggih to, Bu nggih? Perlu romantisme itu perlu. Lek ora ngono kok lho, mulane ana rumah tangga sing ora tentrem itu kadang-kadang karena kurang adanya saling rasa pengertian antara pasangan satu dengan yang lain. Mula komunikasi antar pasangan suami istri niku penting Bapak Ibu. Adewe kudu sering jagongan. Iya, ning kodrate ya ngono ki mau. Wong lanang ning ndi-ndi mingkem, ning ndi-ndi. Sing gampang mangap iki wong wedok. Nggih napa mboten, Pak?
Lah kuwi lho semono ndukung kabeh. Kuwi mergo ngakep rokok kabeh kuwi. Lah iya ngono kuwi. Lek wong lanang apa nek critane terus Pak Darno duwe gawe to ngrasani ngono nek critane. Butuhe ya dahar, bari ngrokok ya ngrokok. Ngono pol-pole nyawang sinden. Wah, sindene ayu-ayu men tak songklek piye. Ngono tok. Ngidaran lagi nyiduk segono. Segane atose kaya ngene. Terus ngono warung kerupuk dicokot mak cedel. Ya kerupuk atose kaya wesi. Wis ngono kuwi. Disugum mulih digawani jajan kudune lek matur nuwun jajan dibuka terus ana jerone jenang karo jadah yeuh jadahe atos kaya ngene nggih mandem kirik modiar wis ngono kuwi mergo turun Siti Hawa beda karo turun Nabi Adam ning ndi-ndi wong lanang ki ning tetep romantis ora komunikasi dengan mulut ning wong lanang ki komunikasine dengan rasa Bu Gesi kaya sing mangkan kandhane mau lho dolan ning mall tondo tresnaku karo sampean ora kudu kok njur aku kuwi sayang pengen apa sayang ora ngono kuwi ning sampean buktine metu ka mobil mlebu ning mall tak gandeng tanganmu to ya kuwi romantis lho apa sebabe tanganmu tak gandeng romantis no ora iso mergo lek ora tak gandeng kowe mending njukuki apa-apa Beh, layak. Nyuwun sewu Pak Dalang. Aku lek nyawang kok kene ibu-ibu sing lenggah wonten mrika lho. Delon gelange sebelah kiri. Baju hitam, kudung hitam, tak sawang kene gelange gedhi-gedhi. Delon aku, bojone dalang kondang, sugih dhuwit lho. Aku lho kalong wae gak duwe. Lho, ali-alihe mung siji cilik. Ya Allah, sampeyan kurang perhatian. Kalah ibu-ibu kae. Sampeyan aja mirang-mirangne aku ngono kuwi, Ning ngarepe Pak Darno Mbah Slamet aku isin. Pancen, Mbah. Lah, aku wingi lak wis omong to Bu Kesi, lek pancen sampean pengen kaya kanca kancamu kalunge gedhe, aja kuwatir rasah ning toko emas. Kae lho bandulan kempul gedine semono. Alah, nggonen dhewe, Pak, nggonen dhewe. Lek sampean kuat nggonen. Ya aja aku ora pengen ngono kuwi ora. Mosok wong wedok ayu-ayu kalungi kempul nyuwun Pak Darno. Lah kuwi to, bareng. Nyuwun Mbah Slamet. Baru mau wedok le dilokne sithik langsung tetet. Ngendi-ngendi padha anggere mak-mak ya ngono kuwi. Mak-mak titenono, anggere ning ndi ae ora gelem kalah. Numpak montor lho jane salah ning ora gelem kalah. Piye tandane? Mak-mak biasane anggere numpak sepeda motor, ritinge ngiwa menggoke nengen kuwi mak-mak kuwi kena. Ayo ngono dibatit ngono ya ngelokne matane picek ngono. Yo kaya. Ayo. Apa? Mboten pareng kalih ibu-ibu kaya ngoten, kalih mak-mak kaya ngoten mboten pareng. Mboten pareng. Senadyan to kaya ngono itu mak-mak itu ibu-ibu itu berjasa. Betul. Wong lanang yen ra nek wong wedok sing nggodhokne teh wedang sapa, sing masak nyambel ngulek lombok sapa? Oh, ngono. Sing nyepakne daharane sapa? Wong lanang nek wong wedok merongos. Lek ngono kuwi aja menangi dhewe, padha wong wedok lek arep ora nek wong lanang njajal arep kok tukne karo apa? Ayo. Padha ngono kuwi. Ya wis. Ning iki mah janjane mung Gojek Bu Kesi. Saya sangat menghormati kepada ibu, menghormati kepada wanita. Karena apa? Kesuksesan seorang pria, ketika seorang pria itu pengen uripe mulya, mongko carane ora ana sing kudu ditempuh kejaba siji, mulyakanlah ibumu, kedua, mulyakanlah istrimu. Itulah jalan kemuliaan untuk suami dan keluarga. Alhamdulillah. Ayo, mak-mak gen seneng. Ayo. Ben ra ngelokne dalang cangkeme ra. Alhamdulillah neng saestu Bapak Ibu. Apa? Tenan. Apa? Kula panjen ngrasake nggih saestu. Panjen lek kados dawuhipun para kiai, muliakanlah istrimu, muliakanlah ibumu. Saestu kula rumah tangga kalih Pak Cahyo niku pun 13 tahun. Alhamdulillah pun manak papat. Alhamdulillah teko sakniki bojo kula kalih kula setia gemati nggih. Pokoknya nggih temoto lah temonjo. Ngoten dah kula nggih meleng kalih Mas Manten karena dari luar Jawa Tengah mestinya nggak bisa bahasa Jawa. Nanti kalau sama Mbak Dewi tolong muliakanlah istrimu. Jadikan Mbak Dewi itu seperti ratu, pujalah Mbak Dewi itu seperti ratu. Insya Allah rezekimu akan mengalir sepanjang masa dan rumah tanggamu akan bahagia. Amin. Nah, saiki awake dhewe ya damai. Jadi, tak kira lek saya akeh sing dimuliakan saya sugih lho.
Oh, jangan olah aku cincing sampean tak cincing aku tak sampluk parut tenan lho. Aja. Lek nyampluk parut landhepe ra umum ora tau kanggo Hop, sakniki awake dhewe damai. Damai ya. Salim seno. Salim ngono. Nyapa lho tak salim ngono ora. Lho Pak, aku niku jujur teng griya niku bojo kula niku kemenengen. Mula saiki ben sampean tak coba salim aku tak salim sungkem karo jenengan lho Pak. Sing wong akeh lho. Kan Mbah Slamet lho. Ora gombal, penek Birgita dhek isin nyalami aku. Niki lho Birgita si centil niki lho. Aja Birgita saiki manute karo Pak Pego ora karo aku. Nggih. Ayo nembang Bu Kesi. Ayo. Nggih. Engko bacotno iki lho, mari kangen ning bawana napa golekno bawa sing apik ngono wong ayu. Nggih. Sing cocok kalih. Wong ayu. Napa kok tasik cantik to, Pak? Cantik. Hah? Aku jek ayu tenan. Oh, top. Ya Humairah. Ayo. Ayo. Sia. Lah nganti muni ra cantik masalahne iki ndak kowe ayo. Dipun bawani dandang gula Sidoasih singke diteruske niku. Ah iya, monggo Bu Kesi. Jan piyai ayune kaya ngono. Sampun Kang Mas. Sampun Pak Dalang. Cekap, kula tak nembang riyin. Nggih. Jan. Pamintaku Kang Mas Piyayine ayu, setia, ya to, suarane apik, dosen, kondang, arep golek sing kaya apa to, Nduk? Ha iya. Kaya ngono wis top-tope wong wedok. Mesti ada duanya. Mula yen aku arep neka-neka iki ora wani, Nduk. Sebabe pancen aku ngalor ngidur ora tau nggo dhuwit dadi. Ora ndek bunci nek ora wani arep ngopo-ngopo ayo. Ya tak tanggapi iku kedawa-dawa lho. Aja ditanggap sing nenggap ben Pak Darno ae. Ya. Pancen wong lanang lek digawani duit akeh gawat. Lah, terus to malian. Bahaya. Aku dah tak omongi nyapa ki mau. Aku iki ngomong 2 kata kono iso 20 kata kok. Ha iya. Mula rasa mancing-mancing aku ndak ngene terus. Aku ora nggo walesan kok mancing iki. Bojo gemati karo anak ya gemati tur ya salate ora keri Bu Kesi. Yen pas longgar ya Pak aku imam ana. Imam ra mangkat aku ya mongkon. Tegese imam iki tegese pimpinan lek mau salat ngono. Imam bubuk aku. Tegese iki dadi pengarepe salat. Aku ya mending imami pas longgar ngono kuwi Bu Kesi sregep banget yen dadi makmum. Iya. Saka sregepe imame sik ruku dhewe sujud malah. Ya kuwi kan awal-awale mbiyen aku mualaf mlebu Islam pertama panjen ya tak akoni. Saking aku semangat pengen mlebu Islam kuwi semangat tenan aku urung paham banget kuwi. Dadi aku sok ndisiki. Iya, aja ndisiki Bu, aja ndisiki penake bareng Bu ngono kuwi ya. Jamaah kuwi lho bareng ora. Oh, yen sampean nakal-nakal ngono kuwi tembungmu tak aturke karo Mbah Slamet lho. Mbah Slamet kuwi lek tresno karo aku, lek sayang karo aku wis 13 tahun. Nganti apal asmane bapakku Pak Wagiman Gondo Carita coba. Iya. Duwe aku duwe sedulur pira wae apal. Terus Mbah Slamet ki ya apal sampean putrane sapa, sing mbarep sapa dadi apa, nomor 2 nomor 3 dadi apa, nomor 4 dadi dokter gigi. Mbah Slamet ki lho apal. Lah iya kaya ngono kuwi. Anu Jayabaya nggih Mbah Slamet nggih. Nggih, penyebar semangat. Penyebar semangat. Iya ya. Udu Jaya Karneli malah. Mbah Slamet. Nggih. Mbah. Oh nggih, Mbah Slamet jenengan kula donga-dongaaken sehat nggih, Mbah. Nggih.
Nggih, mengke lek panjenengan sehat, tambah rezekinipun pun kesupen mengki yen wancine mantokne putune sing kakung mengke wayangan malih Pak Cahyo sindene Bu Kesi. Sing bokonge jebrot, Mbah. Karo aku. Sorry, Tik. Kuwi hake Tutik ya ayo. Iya. Ting ting. Ing Sirina lan ngene riyen nalika 13 tahun kepungkur Mbah Slamet niku ngertos kula tasih alit Pak Dalang. Nalika kula tumut Pak Purba Asmara. Iya. Nalika kula niku tasih semester 6, Mbah. Yen tahun 2000 niku kula semester 6, tasih alit saumi niki tasih perawan penting, Mbah. Suwanten kula tasih bianter roso. Saniki pun suaranipun napa nggih, bobol papat pun dirusak kalih dalangen niki. Saiki lek buke sing mlaku aku mesti nembang mentok. Mentok. Ayo ning malah piyayi lek lemu ngono tegese iki kopen, tentrem atine, ngono kuwi. Ayem rasane. Ngono kuwi Bu Kesi. Nggih, oh nyuwun pangestu nggih Mbah Slamet. Jenengan dongakne kula kalih Pak Cahya Kuntadi niki anggen kula bebrayan runtut ngantos kakeng ninen nggih Mbah. Heeh. Mang dongak-dongake bojo kula mboten wayuh nggih Mbah. Soale dadi bojone dalangan niku abot mikire Mbah. Lek niki kemerungsung niki mboten napa nggih, kuat imane. Sakniki sindan kula lho Mbah, samenten niki ayu kabeh, enom kabeh. Lah ya ngene batine Mbah Slamet upama dalang karo wayu ya tak dukung lho. Bojo loro napa Mbah? Nggih. Niku. Lek bojo loro apa jare? Menyakiti hati. Lek telu malah rapopo. Malah bosok ora kowe lah. Ya Bu Kesi sayang, yo. Deten ginggang. Kayak dhewe lho iki, datan ginggang. Mbuh. Lho iki jane ki ae dhewe iki roman utawa fragmen kaya ketoprokan iki lho. Datan ginggang. Marah meremo kabeh ya anak-anakku ya. Wanita saka Tuban ora pangling kowe Srigala anu Srihuning. Lumahing jagat kurping langit ya mung kowe ingkang rengga sajroning batine Wiratmaya. Duh Kang Mas. Saestu pangandika panjenengan saged kula ugemi Kang Mas. Nimas Pendoro wong ayu garwane wong akeh. Garwane pun Kakang. Aku setia tenan lho Pak. Setiaki kaya. Celometan. Apa tahu krungu aku 14 tahun rabi karo sampean aneh-aneh SMS-an karo wong. Ora nate wong piyai setia kok. Terbukti ya. Kanca-kancamu yoga-yoga iki dadi seksi hidup. Iya. Ya Padha karo iki bojone sing gendari ora tau cemburu. Ora piye-piye ora bakal mergo ora mungkin payu jare. Ayo. Ning saestu kula remen sanget dalu niki wonten Jatiasa mriki ya Allah. Wonten dusun mriki saestu piyayinipun grapyak-grapyak, bapak-bapakipun saestu jan kula remen Pak. Nalika tasih 13 tahun kepengker kahananipun tasih ajeg kados mekaten. Ayem tentrem. Saya-saya keluarga besar Mbah Slamet Pak Darno mriki saestu Mbah. Bungah hati kula njenengan dawuh mriki. Wis disangoni akeh. Kula ken nembang-nembang matur nuwun Mbah, Mbah. Omongane wong lek wis dilunasi wis ngono kuwi ayo. Ayo wong ayu. Iya. Datan ginggang serembut lamun ada caketing ngati
nanu yen cedhak tan sida meneng to cah lek nek ibunda ki nembang ki disemak nggih ibunda saya mak ki nembang kuwi ki ya menghargaono wong sing nembang ben suasanane kuwi apa ya wingit ngono kalah wingit karo Duryodamata mau sih ayo nyek malah ning tayungan barang sida asih tenang kanca-kanca wis to senadyan to imang Duryodamata iki mang bubrah ora tak potong ya mergo wis lunas ning jane aku ngerti sampean ya tabuhan kaya ning kecil ya mergo kaget kok jam 10 kok wis jengkaran ya dadi nek kaget to ya kok liburan ya lah kancane bingung opo iki opo ngono sing mlemu ya nek sing wah kok malah angop wis tak maafke ayo terus kancane wis geger bareng wis dadi iki mau apa to iki meng kancane gugup malah kena mata merah ayo sing dadi lucu kaya ngene iki malah aku paling menghibur hatiku ya lek iki mau aku sampe guyu nangis ra kene tak empet saking lucu-lucune nyawang ekspresi kanca-kanca iya sida asih ning Mbah Slamet mau wis ngalembono karo kanca-kanca pas klenengan awan. Wah, wau medal puji moyo sae sanget, Mas. Nggih, mergo niku sing mbonang niku Mas Dwi Puji, ayo. Dwi Puji mbonangi Duryodamata. Ayo. Rat Slamet Mas Dwi Puji mesti geteran terus lho, ayo. Tujune dhek langsung menemci, ayo. Ayo. Enggak. Ya Bu Kesi. Pindha mimi lan mintuna piye iki lha opo iki opo terus wah nano ayo kang mas bareng ana tepi ngono sing nyimpingi aku ya meksa rasakan ayo dek entuk walesan biasanya kan ganti lakon gobios dek ayo saiki ayo rasakan entuk-entukane ra gelem gugah wong turu ya wis ayo nano sita asih matur nuwun Bu Kesi, monggo kalajengaken mari kangen. Ayo Mas.
Matur nuwun. Nggih, Mbak Diajeng Chandra Mulya. Menika saking laladan Tuban para pepunden. Ya, ning wis hijrah ana Karanganyar. Mapan ana ning Sanggarunggi. Desane ngendi, Nak? Duh, kok duduk sih? Urung nembang lagi. Saiki disupati kanca-kanca saen matur nuwun aku makili kanca-kanca nggih. Walah. Lah kok terus duduk. Kan wis enek supote dhewe-dhewe to. Oh ngoten. Lek bukes iki ngangge apa mau? Cublak-cublak. Sampeyan ngangge perahu layar. layar. Lek Mbak Tuti ngangge monggo-monggo ngono kae. Mbak Tuti datang, penontone pada pulang. Jenengane ampun sia-sia kali Mbak Tuti ngoten niku. Pulang ki nggugahi anak bojone. Ayo ndelok Mbak Tuti ngono lho. Ayo yo tangi kabeh ngono. Digugahi mak biuk kabeh ora ngono kuwi ora. Walah alah. Ngono kuwi. Mbak Tuti angger ngadeg penonton suk. Kabeh terus basane lelembut bareng. Ngono kuwi. Lah ya ancen balane lelembut. Iya, ngono kuwi. Ngono kuwi lho nak luar biasa. Sampeyan ya hitungane ya sik rada manten anyar. Kira-kira yen mirsani kahanan bengi iki dhaupe Mbak Dewi karo Mas Erik kira-kira piye? Lan apa sing diaturake Mbak Diajeng? Oh ngoten. Nggih, saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu kagem sedaya ingkang sampun rawuh, sugeng mirsani, sugeng rahapi pasuhagatan. Nah, ya. Pasuhatan. Lho ya kami sosolen ki manusiawi. Heeh, wong mangan ngangge kecer ya nak ya. Lah ya kaya ngono kae Preto Firmiang ngoten nika. Kaya kami sosolen kae. Preto, ayo ora apa-apa. Heeh. Pancen ya. Ngono ki sosolene nular kok. Ayo nular kancane. Pedalange wis sok ketularan ngoten niku. Oh, aku kerep lek sosolen kerep ngono kuwi. Ayo, ora masalah no. Dongamu apa kanggo mempelai berdua, Mbak Dewi? Kagem Mbak Dewi kalian Mas Ridwan, Erik Ridwan nggih. Iya, bener. Mbak Erik, Mas Erik Ridwan. Mugi. Heeh. Langgeng salaminya. Amin. Tansah sakinah mawaddah warahmah. Ayo. Sakinah mawaddah. Wah. Ayo. Arepe sakinah mawaddah rumbah-umbah ayo ngono kuwi. Jenengane lho, Pak. Ora. Lah kami sosolene malah seneng. Apa? Kok malah seneng lek ana wong kami sosolen. Ya ngene dadi hiburan kok malah nek sosolen ngono kuwi ora. Ora masalah nok, ora masalah ngono kuwi. Heeh. Nggih. Karo bapak-bapak, ibu-ibu lenggah kuwi lho pirang-pirang. Piye? Mugi-mugi enggal kagungan momongan nggih Mbak Dewi kalian Mas Erik Ridwan. Kagem Pak Darno kalian sekalian ibu, sedaya ingkang sampun rawuh, mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat bagas seger kewarasan. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa, tansah berkah barokah, lancar anggenipun merdamel napa kemawon. Amin. Nggih. Karo bapak-bapak Hansip kae lho, loro ning jaba. Hansip. Wis sing jaga mobilmu lho, Nok. Ayo. Nggih. Bapak Hansip sugeng dalu. Matur nuwun sampun mirsani. Lah niki kok mboten jaga mobil malah mirsani wayang. Dalam Teng mriki niku wis ayem tentrem ora enek sing kaya kejahatan ra enek ning kene iki. Tinggal ora masalah. Sindene ayu-ayu. Oh lah Hansipe barang ya terpukau karo wajah sinden ayu lho, Pak. Heeh. Terus ya Hansip iki penting lho, nek apa nek sampean pas manten anyar kae apa malam pertama kae mbutuhake Hansip. Ayo, Napa nggih? Mesti angger tahan dulu. Akhire sampean akhire sip ngono kuwi. Kuwi beda Hansipe kok. Beda. Nok aku kangen sampean nembang karyane Mbah Sukron kae lho. Mliwis putih. Ayo. Mliwis putih. Ayo. Niku bawane napa, Pak? Mboten nanten iki bawane. Metik seri niku. Itu boleh. Kuwi ya gandengane mean. Ayo. Oh, nggih. Mean. Ayo. Ngono ya. Pangkur. Ayo. Nggih, sugeng dalu Mbak Slamet. Nggih. Mbak Slamet. Sare, mboten? Sare piye ngematke? Oh, ngematne nggih. Ayo. Oh, nggih.
nggih, perhatian. Nggih. Matur nuwun lho sampun perhatian kalih kula, Mbah. Nggih. Mengke disangoni nek mantu. Lho. Lah nggih, ya maksudnya kan kula nggih pun disangoni to niki wau. Iya bener. Aja njaluk dhuwit lho ya. Eman-eman ayumu, ayu-ayu kaya ngono njaluk dhuwit malah wajahmu malah ora ayu, malah kaya kotak amal. Ayo. Ayo ngono. Ya Cah Ayu. Sak pinten Mas Der? Iya. Merek. Matik seri angkling derma Nano. Ayo nyeluk Mbah Darma to. Ayo. Mo mulya mo. ana cerita tingkae ula kalih Ula kalih lagi ngopo no? ingkang samya cumburayu Ula sing lagi cumburayu jenenge sapa no? Wani gunjak sapa? wani gunjak garawane sang maha wiku Terus ananggih kinagaraja garwane Nagaraja sinten? sesilih nyinaga kini Mliwis putih ya nak. Sinden loro cantik-cantik kabeh, gemeske kabeh. Ayo. Terus tak sawang jan kaya pergiwa karo pergiwati, ya. Biar si Birgita ki ya pergiwa, terus Winong kaya pergiwati, lek Mbak Tuti pergi enggak pulang-pulang. terus Ayo, seneng aku. Bocah loro ayu-ayu kabeh. Ayu kabeh Mbak Winong ya ngono. Mripate le mblalak-mblalak nganti kaya ngono. Tur nggen alis ki nggen alis tok lek dandane nganti 2 jam lho. Ayo. Wong dandane alis men iso kaya bintang India. Lho niku wajib apa, Pak? Wajib ya, Nduk ya. Kunci make up itu ada di alis. Ada di alis ya. Ayo. Mulai tak sawang Pak, jlirit nanggal sepisan. Kuwi ngangge depasan ra sampean? Pakai to. Ya pakai apik ngono iki. Biyen Mbak Tuti iki kuwalik ora munggah ning medun. Dadi ngeneki melengi dhewe, anggere iki kedhep aduh ngono kuwi. Ha iya ngono kuwi apik. Ya ora apa-apa. Cara mensyukuri apa iki jenenge kecantikan anugerah dari Tuhan ya direksa kanthi becik kaya ngono kuwi ora masalah. Ngono ya. Heeh, nggih. Ya Bir ya. nggih Pak Dalang. Gimana sudah dapat apa belum? Hah, dapat apa? Hah? Dapat apa? Ya, teman untuk kemana-mana gitu.
Belum Pak Dalang, jenengan ngancani kula. Ora masalah, nek lek jajanku aku bayarano lho ya. Lho lah kok kula to, Pak? Lah aku nek ndi ra tanggo dhuwit, wong lek bar wayangan tak ijoli ngono. Oh, ngoten ya, Pak. Heeh, iya. Ngenteni saperan kok Pak Prapto ngono, iya. Ah iya apik tenan iki cah loro, jos tenan. Kompak cah loro kuwi tenan. Nadyanto sing ketok dewasa iki pancen Brigita lek pancen Winong iki sik kekanak-kanakan. Ora kena diseneni bocah kuwi. Ah iya, apa-apa mesti ngrepoti karo si Brigita kuwi. Entah. Apa-apa lak ngrepoti to kuwi. Sami mawon, Pak. Mbak Brigita nggih ngrepoti kula. Aku ngrepoti kowe apa tak tekoni? Sampean kan biasanya yang nginep nggonku to, Pak? Alah nginep lagi pisan lho. Nek kosri pirang-pirang dino. Ayo, ngono Enggak. kuwi. Biasanya yo anu, Pak, napa barangnya carry no kon nong gawakno iki nong aku engko lek piye gawakno sotek. Ngono aja diomong-omongne. Ora iya. Lho bocah pancen sik kekanak-kanakan nyuwun pangapunten Bapak Ibu niki gedene ini gede sego asline pikirane sik kanak-kanak wong nembe lulus SMA si Winong niki. Ah iya wis ora apa-apa mula lek omong do celebu ngono kuwi. Ngono kuwi. Aku rumahmu tratap-tratap ngono lho angger kowe omong ngono ora. Kowe yo ngomongne kuwi mending tambahi sing bersayap ngono barang ora. Ah iya. Ki lho pamundhut saka pepunden. Mbah Putri, Mbah Suharsi ngersake kembang rawe. Kuwi kaya ngono kuwi. Coba iki jan apik kabeh. Sampean loro kembange tutik rawene. Ngono dadi. Pangkat tiba elek ae to aku iki. Mun aku sesuk ora melu aku ora. Ayo. Ayo ngono kuwi. Siap ya kembang rawe ya? Siap Pak Dalang. Siap ngono. Yo coba diaturake. Muga-muga bisa kanggo panglipur penggalih dumateng Mbah Putri, Mbah Suharsi. Ya, monggo kembang rawe dados.